lha ya penak iki nok kowe karo ngomong-ngomong to Tri. Cek. Kagem Bayu wonten Ternate sugeng mirsani srining. Kodak kuning. Monggo Pak De. Ngadeg jejer kene kok sitok linggih sitok ngadeg sing nyuting ewoh ya. Aku ge prekewo. Mboten napa-napa, Pak. Ya, ya, ya. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran. Keluyuran. Aku lek isih sahaya mubang mubang nganti agon nunggulei ora kroso besok nganti wangi iman iman nganti wong liya Dewi keperan.
Bingung tole. Aduh, wi. Bingung napa to, Pak? Roh badan alus iki lha, roh badan alus umamu mesti. Badan alus, badan alus iki lho. Wong ngene groncal-groncal kok ngene badan alus. Ya yo ngene iki ketemu ning bisa ndek menang yo gara-gara badan alus ngene iki. Kalusen maksud e. Ayo tutupan. Cetet manis sak jroning